Aku saiki jual beli ikan wingi kirim nang Jepang iwak brengkesan. Wes ana wong dodol tak tuku, ana wong tuku tak dolis. Segala iwak pokok wis lek gak ngono saiki nyambut gawe yo sepi. Kate iwak nduk kene iki duduk sembarang regane yo sapa kon madah. Ireng-ireng gak ngomong. Wes kali sing ngene kulon. Apa? Tak bendung. Terus kapan kok jeguri? Ki apa dibendung? Loh, tak kuras. Ngono iwak kan akeh, timbangane gak ono restoran. Ya iwak ngono kok dol. Alah, sing penting kan oleh situ. Oh, pemasuk. Ayo. Wong. Yo, apa iku? Lah, dia aku kate niru blontang lali. Income. Income ya bener. Saiki jodoh iki jual beli ikan ya. Lah ya. Wis ikan sembarang. Ya mangkane ambek dicampur-campuri ngono ta. Ya gak dicampuri ya sing jujur ae. Ora konangan kita lho muni gak jujur soro. Sing jujur aja cak ngono wito ngono. Iya kok dhewe ya jujur padha iwake. Cuma kan apa kulaan ambek nguras dhewe. Ya gak apa-apa. Saiki ku oso, ikan segar kali. Ikan kali ya. Iya. Iwak-iwak iki. Saiki sosok ya. Ya konduk kono rong wulan. Wis kali kok. Kon mau masangi wong kali sosok. Iki mang sik durung. Iki koyo koyo adang pohong. Iya. Wadahi iwak nang ngono. Iya, kate pohong gendruwo iku. Kon iku engke wadahi iwak ya kok anu di nang kono nang gone tong. Kapan gawe jedingan ngono lho. Oh, nggih jeding tak ingoni iwak ya makane bendina tak guwak saiki. Sampeyan digawe jedingan sampeyan gawe selulup. Iya, tapi aku kebentuk. Wong jedingan tak sulupi kate ya sak ngene. Aku tuas ngene. Gegerku bengkong. Iki woro-woron apa rek? Coba bae ono mosok sepi lek gak ono pemasukan sing didol kon ta. Ya nek aku ya tak gawe anu sik. Makan doyong. Gawe buntut. Iya ya. Eh halah wis awak iki karo nambal sepeda apa ban gak iso kene nduk kene iki. Karo nambal ban nduk kene lho. Waduh, ada anu boleh kompresor itu. Kompresor. Sawangane maju tapi keliru. Kompresor. Pak iso nembel tambah jenenge wong. Oh, wong tak tembel ya mek didik di gua ambek tandake. Iku gendeng-gendeng, nembel gendeng, nembel ban kok iso. Saweran. Saweran jare. Saiki nek biyen tembel. Tembel yo. Iya wis. Saiki saweran. Saweran. Nek ben golong ngene sampe rene kan wong rene iki. Dolok kene. Loh, loh. Eh, oh. Eh, monggo-monggo, Dik, monggo. Nggih, jual beli. Nggih, nah iki wae pamit iki. Lek delok gak nggo barang berarti kate dodol. Eh, tembokan. Eh, iku kok baris iku. Lha nuwun. Monggo-monggo ketinggalan wong jolohe ketinggalan. Lho alah ya jolong. Jolone. Benar aku nopo? Ngeten nggone nggih. Nggih. Ngeten mriki mboten napa-napa. Ngeten. Ya eh gano kursi nganggur-nganggur. Enak difoto iki. Pas. Ya iki ra koyo perpisahan di sekolahan ngono. Eh, kene mlebu. Mboten napa-napa aku ngeten mriki mawon. Gak apa-apa wong tak tutup banjur ilang wae iki. Niki Gak tau kan lu? Gini konco. Konco, konco, konco. Konco. Gue konco. Konco konco usaha, konco. Usaha. Konco usaha. Sana jeneng pak. Sinten? Kulo. Kulo Surya pak. Dek. Kulo Tama. Sing takon sopo? Yang mau ini kok. Mantoting. Mana apa dek? Nih. Ajengi. Total. Iwa. Nawakan. Iwa. Ikan. Bener nek ikan iku. Ikan. Cukok. Cukok iku ikan. Terus iki padha nawakan dagangan. Napa wanowo? Iku dagangan. Jan iki kiloan apa gampang? Napa man iwan apa? Kula
Nggih sing kula beto niku hasil panen kula piyambak. Jane nggih panene bojo kula wingi niku cuma bojo kula niku pun dangu mboten ndugi. Panen kula sing ngomong kok belara kakar-karuan. Sing didol iku lho wae pokoke. Nggarik mengkampiran bali. Iya wis surupan. Mboten. Oh niku ta sing kula ngawaken mriki. Iki iwak, Pak. Iwak apa, Nduk? Iki wonten niku iwak peyek wonten. Iwak kopok, wonten iwak kopok. Terus niku kecap, iwak kecap niku wae kula beto pian. Ben gambar iwak lento. Ya wong kula kerupuk kecap di dorene iki lho ge apa pangan dhewe kan lho apa gorengan iki lho ge iwak lho yo niku lho ge iwak sing iseng ngene lho wah iya wis gak kena iki iya tapi iwak ngono didol iki sing antri berarti nggih yo wis gak kanggo gak antri kula niki lho apa ajeng sate iwak pepes iwak goti iwak botokan Iwak lho, iwak lho. Tapi lek bodohan kok dolene lho, pangan dhewe apa ora pokok dolene. Mangan. Wong sing ngisine kanca, iwak sing iwak iku sing bener. Lho, iku apa arep. Lah nek iwak bodohan ya aku wis pesen toko ngarep mang. Lah itu. Lah iya kok. Iku mah dipano akeh. Kare ngantuk. Lah sapa kon kula apa? Kula iwak welut. Terus. Terus. Iwa ulo. Ulo apa? Terus, ulo apa? Ulo sawa. Terus? Terus ulo kadut. Terus? Ulo nogo. Lah ulo nogo donang ketoprak ndandi kali. Lah iku lak ulo. Tapi iwa. Jare iwa. Ya tapi lak ulo nogo lo kon ro rupane nogo sih. Ayo, kaya aku ngono. Kecinten to. Apa dijawab dhewe? Iya, timbang kon delok aku. Ndok kula niki ya tawa iwak. Wis gak gawe. Sampeyan kok iki tawa iwak. Ya tapi gak tawa iku. Niki kiloan apa napa? Ha niki bijian ta kilona? Lah kene tak dilak bapakku ya. Ya apa nek? Koyo drum band nek kowe. Lah niki. Lah niki jokone ikan iwak. Ikan kan sebaran iwak niku macam-macam. Iwak macam-macam. Tapi lek iwak kerupuk, iwak peyek, iwak botokan, iwak ule ya kan iso nopo. Mulih. Boten napa. Tu pas sithik-sithik. Sithik aku boten kemang kecap nduk. Gawe mecel bapakmu. Ya. Kok kene nek ngoten nggih. Ayo, bek ana iwak kalau jengking ge nyenget iki lho. Iki kula panen kula. Enten iwak situ. Apa sapa? Kok enak nek dibeleh. Iya menungker kaya kon ngene lho sapa. Bales. Oh. Eh ana iwak sing apik. Iwak apa? Ulo. Kula dekek teng ngarepe mriku ken montore sampean kula beto cek mboten nggih. Nggih. Kok pinter kon lulut. Wong motore wong digowo wae ditinggal. Terus ana ngene. Kok murah-murah beto napa-napa? Gatek murah wis gak mau. Sampeyan kono ati lho nggih. Nggih kono ati lho. Wis bayar wis akeh kok. Loro ati wingi ndelok aku wis ngantuk. Mangga Pak. Iya iya. Lho, Pak Gandhi. Ya wis, golek warung. Napa jamam? Hah? Jamam warung? Iya, lah gawe botol iki pamu iku, Pak. Nggih, nggih. Nang ngaten sungkem. Iya, kula pecah. Heh. Tangane tenang warung oleh har kon. Lha, lha. Iki rek, kok gak sing poko karo wong telu iki, Mang. Mbok tau tau gak karo-karuan ngono. Arek koyo arek gak pengalaman ngono. Golek nang endi iki? Ya engko diwarak-warakno nang wong kampung. Warak-warakno. Lho iya. Sosok ngene ana wong anu lo kukurene apa nek pelanggan golek. Lah wong dodol kok iwak ngono-ngono kok gak iso. Aneh yo golek. Oh, pecel. Ah, prekon. Permisi. Nggih, monggo-monggo. Lho. Niki anu kan pengepulan ikan nggih. TPI nggih. Kok mboten krungu suarane mobil ta sepeda motor kok ngono-ngono. Oh, tebe kula parkire mriko. Ujung gang.
Oh iya, kau lagi palang merah. Ini kulo palang merah. Gua di tenor. Lo. Lapo namanya itu. Preman. Antem di situ pak. Eh, aku pun geger. Tapi kamu jajan malu. Coba lu kare. Masuk. Preman gue gede. Aresi jalu. Kamu jalu kau tuh tahu betul. Kalau pak larang. Preman barang. Kurang pada totolan iwa, totol iwa. Sampe nek bagong motor. Kamban. Loh, kula nganu nelayan profesional. Oh, nelayan. Nelayan profesional. Jenenge sinten? Kula. Apa di data barang? Loh, langgo lan barang ilang nak kula kari nyekel mawon. Ngeten lho, nek padus-padus male sik gampang. Oh, nggih. Gigis. Nah, guru gigis catatane guru gigis lho. Nggih, kok gak dibuka tutupe. Lah nggih, tutupe niki lho. Mangane kok gak ketok. Wah. Kenal nyatet iki kan. Tulisa. Sing jaman. Belum, Pak. Belum. Pak dong yan. Loh, kuwi niki gigis niki pulo. Mboten sami beda niki. Nek padha lak kembar nggih. Nggih. Dulur dulur kembar. Sampean terus enten keperluan apa kok rame-rame? Usaha. Kan jual beli. Jual beli kan nggih. Niku. Jual beli ikan. Nah niki. Nggih. Lho aja dibuka kok menjalot. Wes anu guys, isi kacang ijo guys. Kok gak pol? Guys. Kok iso mlebu niki, Bang? Ya berarti rodo iku. Iwake matil-matil. Saiki napa? Dodol iwak napa sing mriki amriki? Iki kan anu iki kan usaha niki. Iki sing wate gedhe kula. Gedhe. Nggih. Enten. Niki ku sing tak baleki. Nggih. Niki sing anyar wae sing pas entuk iwak nyambi. Nggih. Kula wae boyo. Nyambik boyo, nggih. Terus kadal, komodo, komodo, dinosaurus, dinosaurus. Nah, itu. Nggih. Sing paling enak ni dino minggu. Prei minggu. Mboten seneng kadal totop. Nggih, ra kadik. Dino minggu. Iwak sing paling gak enak iku dino Sabtu gak bayar. Ojo ngono gak bayaran. Iwak lodan enten. Oh. Iwak Rajamino. Rajamino. Enten. Wanus, enten. Wanus. Wak, Wanus. Bulu agung, Wanus. Kok bulu agung? Si Wanus sing gede niku lho, Wak Paus. Wak Paus. Mboten nrimo raja kaya lho nggih. Mboten. Iku sapi. Iku sapi. Iki wak gede-gede wong kula niku lek golek iwak nggih kapal pesiar. Nggih. Utang pantai lepas. Laut lepas. Laut lepas niki. Oh. Niki kapal pesiar kula. Betul kapal pesiar. Nggih, kula kapal induk mancing mriku. Eh sampeyan iki jane perang ta golek iwak. Lho golek iwak. Golek iwak niku. Kapal induk. Lha kula gedhe, kula nggawa kapal tanker. Hmm, gawe golek iwak tok, kapal tanker. Wingi niku lara kapal tanker dadi kapal kanker. Kan. Iki gemoe kapalmu digemoe. Iki omongane sak tabuk gak karo-karuan. Kulo iki butuh sing dijokok siripe niku. Wayu. Nggih. Sampe saged njupuk wayu beto mriki urip-uripan, kulo tumbas pinten juta pun. Lho dilalah. Enek wayu pas urip. Urip. Sampe sak niki. Wis sehat. Terus bobote pinten? Bobote. Bobote gak tau nimbang, tapi gede ya. Gede-gede. Sak ton. Ukuran normal niku lho. Ojo. Ojo sampe sop sesuk didonawon yo. Ya sampe kok mriki nggih pon ngomong. Diangkut kali napa diangkut kali napa? Kula ongko. Kapan kuwi nek niku tapi nek ngangkut motor lah butuh biaya nggih. Pinten? Kira juta pun. Juta lah. Jiro. Anu napa? 6, 7, 8, 9, 10. Sak juta pun. Sen butuh mriki. Pokok urip lho, pokok urip lho. Urip Pak. Ora sehat dasi an. Gerak niku cek opatif gerak niku. Waduh temenan rek nggo sirip iku. Koran nggih. Koran nggih. Sen sen mriki. Kok buta mriki jam nggih butuh biaya jane. Monggo. Ngeran. Lah iki rejeki rek. Kok ono sing oleh setoran ngono, Pak? Ya opo iki? Guys, saiki mbok nang ndi, guys? Lho. Iki lho. Kok kafe ta? Kafe. Sampe ngrota kafe.
Iki sehat. Loh, oh, aktif. Ngomong kafe nang warunge bingung mlebune ndi iki ngono. Sampeyan mbok beton napa sampeyan iki? Wak, wak iki niki Wayu. Wayu. Niki Wak. Paran kula, Pak. Sampeyan niki paran kula. Nggih. Loh, Wayu sampeyan ngapane? Kula Wayune. Lho, lho, Wayu, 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 Wayu. Aku apa-apa. Lho, panggil, gesek tako Wayu sapa? Mas. Sing enten siripe kuwi bos. Enten siripe sampean bika lah sing siripe. Eh siripe. Lho niki lho siripe niki lho. Lho niki. Niki siripe. Lah iki ben dina liwat ngarep omahku ngletek ae iki. Dengkule sampe linu wis engko ben dina iki. Ati iki sehat lho sehat. Sehat opo lho. Wis ana. Sing mboten sepelap sehat ya napa wong niki sikile pun redek nek malah. Eh, kok iso dikene Wayu? I Wayu, dudu Wayu. Iyo, dudu Wayu. Nek ora iku, tekase madani iku Wayu. Lagi. Nek kula, Ba. Lah nek iki sampe gomri kene dedek kula mawon.